dodo buri sena. Yo mas. Mimi, aku mengkilali. Bapak ni sebab ni harus bapak ni Mimi. Wah, pas banget. Makasih ya cantik ya. Aku panas man. Oh, wes dikei, cek protes. Aku mau tukok kau sedih. Apa esnya rau? Esnya wes lawas. Aku selawas. Lah nyepok. Eh, lucune. Jawab terus. Sama juga masuk lagu tak mas? Iya, dia aku rungsok janji deh. Mas sama ini apa orang sehat tenang tak mas? Ya wes janji ini aku kira beda loh. Ya apa? Lagi biru-biru berung hilang no. Aku ya lalu matikan malu. Bagusku ya saya hilang. Walah mas. Dari uangnya buat saya ngepenek. Orang saya serenor-no. Menawa ya, aku istri mau banget loh. Tapi mau gawe-gawe malah dari aku ilfil loh. Eh, ganggu ya? Eh, ora Yumin. Aku tak balisik yo, mas. Eh, Min aja dek. Tak ngewang ibu sik. Sik ya, Min. Iya tuh. Mau apa tuh dek ini? Kok sengak toh, mas? Yora, biasa wae. Arep takon keadaanmu ki piye? Wis ngene iki, Dik. Ngene iki piye? Kok lek iso nilai to, Dik? Nek keadaanku koyo ngene iki berarti piye? Oh ya wis. Aku ngerti nek keadaanmu ki terganggu mergo aku teko. Momon aku rungso mlebu ta, Nduk. Jane pun lumayan, Bu. Tapi cirosi tasih mboten pede. Mergo teng wajah ini ku lho, tasih wonten sing biru-biru. Lah ngopo? Lah wong kerjane ora ngandhalke rai lho. Lah mulo niku ta, Bu. Kula nggih pun sanjang jane. Nek ken prasaja wae, mboten usah digawe-gawe. Kaya momon kuwi lho, kerjane ora foto model. Lah kok dadak nganggo ra pede iki ya ngopo? Pripun, Bu? Rame mboten? Sepi iki, Dek. Sepi kita nyabrang toh, Bu. Ya kan. Lek, jare Mas Kincir karo Masno ilang toh, Lek? Ora ilang. Sementara. Sementara piye ya, tadi? Ya sementara ilang, Bu. Berarti ilang. Ya mboten no. Piye toh, Lek? Jare sementara ilang, berarti ya ilang no. Ya ora no tul. Yen ilang kuwi selamanya. Ning yen sementara kuwi ora selamanya. Berarti ora selamanya. Nggih mboten wong sementara kok. Wah, nek selamanya ya kapuriwil dadi ora gayeng no, Dik. Dadi sepi no, Dik. Nek sepi nggih nyebrang lho, Bu. Nyebrang meneh. Dibuka. Lah Kincir karo Masno ki wis bali to? Yen Masno kiteng nyale mpun kok, Bu. Nek yen Kincir ketoke dereng, Bu. Iki nek nu londrine Masno diterke ya. Oh nggih. Kau kuasa
timbang hangat tawa lara. Bu, lek bu kamu buatin bali-bali toh bu? Alah, kaya langsir sasai toh tuh. Bu Usben, kaya lagi sepi be lu. Nek, sepi nyebrang. Mas, dagelan lawas. Kelek-kelek biung siro aneng nganti engkel tulung ngono anakmu kecemplung ware kelakepan musme pecah. Halo Dik, sesok iso mlebu ta Mas? Alah, wis kangen aku ta kowe. Lah menurutmu? Ini menurutku ya kangen banget. Mas Padang untuk ibu. Lagi tangan ya, Mas? Ini jam berapa nih? Aku duduk tukang jam ya, Mas. Aku pendekar, terus hari kapan? Virus dulu. Penyakit kuwi iso teko mergo kekeselen kakean begadang. Wong salah mangan we iso mules utenge. Mula yo sing ati-ati imune dibakoi. Siap, Pak. Alih, kopi ora teko-teko isi suwe mentok dengerin. Story ini mimin kau yang ini ya? Apa gelar aku ya? Masa aku ketegelan? Pasti merasa bersalah ini. Oh iya nyambung. Ya Mas, kopimu. Eh, makasih Dii, bukan Dahlia. Buat Didi kono lho Mas. Didi ben ngopo? Ayo gen sehat. Kaya aku meniki lho sehat. Aku ini ngerti sinar matahari we ora gengsi lho. Ya is nang Didi. Oh, lah is. Eh, ngerti yo. Nyambut kaiku lho, jemuri kumban. Lah kok mbok pameri Dede, ayo tak guyu lho. Nah, tapi kan dedemu pasif, Mas. Nek aku kan aktif. Pasif piye to kowe iki? Lah kuwi nek dede karo nyapu, dadi ngetokke tenaga. Iki kok ora jare nyambut kaya kuwi jasa pelayan publik. Kuwi engko jemuri, ya. Meresi, ngebutke, engko dik ngentasi barang. Lah kok mbok pameri nggur nyapu tok, ya tak guyu no. Yo mas ngene no. Marai panas. Odo mburi. Nyambel apa ora, Dol? Nggih nyambel to, Bu, ben seger. Nyambel terasi apa nyambel bawang? Nyambel terasi mawon, Bu, mentah.
Ya ora gaduk notol. Wong sote gaduke ya sambel tomat apa sambel kecap. Sambel kecap, lawe tahu. Atiku nrata baru seliramu. Siti, ndus. Wis ya tenan to, Mon? Mpun, Bu. Bu. Hari ini ada 55 yang pun sakit melepet tentang jasa pelayanan publik. Wis, celah nawe sih, wis celah no, kita jemuran nih. Tenane, kau bedireng. Ya tenan toh dek, aku ya habis sisan berjemur, ini munggu kuat. Ya wis sisan kene berjemur bareng karo aku. Hah, berjemur bareng? Yes, asik. Sambal terasi, lawe tempe, sing tak tresnani, cedak nengkene. Sambal terasi, lawe bawang, ojo ngapusi, ojo sok gumbal.